spesial buat Mbak Warni. Ayo Bapak. Perasane koyo mangan lawo sate. Biasa anane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu bunga tenan rasane wong kang lagi gandro tak berjuang ke tekan janur melengkung si kayo kowe siji-sijine aku bangga karo kowe sing kalem nampa apa anane tresnaku ora bakal mlete kowe aja sumelang tresnaku ora bakal ibarat koyo kudaku Jogja kowe jen istimewa jandutan ya Putra Alessa kowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu goyang dong bunga tenan rasane wong kang lagi gandro tak berjuang ke tekan janur melengkung nampa apa anane tresnaku ora bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ora bakal ilang ibarat koyo kudaku Jogja kowe jen istimewa di sijine aku bangga karo kowe sing kalem nampa apa anane tresnaku ora bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ora bakal ilang ibarat koyo kudaku Jogja Mbak Warni istimewa ibarat koyo kudaku Jogja Mbak Warni istimewa